Tinimbang kowe mengko keseret ana paukuman kowe lunga. Kowe lunga. Mari. Langit kelap-kelap katon lerekin tangi alis risang mawek gandrung sabarang kadul mukir moyak mayit sembah pangabekti kula punjuk Raden Sita. Ya gak apa. Iki ndak sawang pamangku Kencaka rupa Kenca Sidha ana sak pinggiring pasar. Mongko sing mapan ana kene mung kowe Salindri. Ayo, ripalungguhan iki manuta ndak undhake ana pendhapa pengadilan apa sing bakal mbok nampa saka Rama Prabu ing Wiraka. Muning inggih kula langkung sendika ngestakaken Ono sampai kono Rakyuku Salindri lagi pilongo kowe lumayu lumpat saka pepanggungan apa ingkang dumadi pilongo teko awong urip lan licik wong Kinta Buru ing atase jagone sing jenenge Raja Mara sak patene ambyar ana madyane sendang latari boko ora trima sumbar madya-dya sipatih Kinta ora jurak jibrit wedi mati aku mau rusak tatanan aku mau tanding karo jakone wedang karo tanding karo bata ngisin-ngisin yen pancen kowe bakal nguncapi tetep dioyak karo panjenengane Patih Kencaka. Kae ning jero pasar ana wong pirang-pirang bisa kanggo srana kowe ndelik. Bersama ingsun umil engang lati Puspita metemindak kang warni ibarate kaya geni ingkang mubah-babal murung manggalat-galat banjur siniram wujuding banyu. Aku wis ngubengi jagat sakisine nanging lagi iki aku nemokake wong ayu nek nganti kumpul mudhun kaya mangkene. Wiwit saka putri rambut nganti jempoling sikil babar pisan ora ngedetek cirine wong ayu nganti sumunar wocah ya prasasata ya rembulan Purnawa siji kuwi sapa kae
Nyanggih Dangu dumateng jasad kula Tulabing katon wirata ing winten dalem ladi dumateng Raden Ayu Tari nami kula pun niken Salindri dadi wedature ponakku Tari inggih kasihan ing atase batur ayune kaya ngene. Kula kala wong omah-omah bubrah padha brayan rusak yen merangguli batur sing ayune kaya kowe-kowe. inggih menika nggih wonten filmipun Lakasan Bloko Suto brak utang terus tegang terang. Ya terus terang. Aku kaprawoso rosaning rasa tresna kawan kowe Salindri. Manuta dadi mbok apik. Ngapunten menawa Raden Patih Kincaka dereng kagungan garwa. Ya wis, Wong sampun kagungan garwa kabojo dumateng kula. Mangke tamtu badhe sia-sia kaliyan kula. kowe tetep dadi mbok apik. Lambok sepuh kados pundi? Ombenane baygon. Dewe mutar ora ana sing bakal ganggu anggenku karon sik lawan jeneng sira Niken Salindri. Mboten saged amargi kula sampun gadah pacangan. Wis duwe pacar. Sampun Menungso ngendi? sanes manungsa ning Sipatring Gandarwa. Gendruwo. Gendruwo ngendi? Ingkang tenggo pojok Geteng Pasar Wirata mriki. Mila menawi jenandika badhe kala-kala kaliyan kula menika prentu kawula sampun anggadhahi katresnan nadyan wujudipun gendruwo. Ayune kaya ngono nek dadi pacangane gendruwo. Apa kowe ra gila? Sewu katresnan menika sipatipun muka boten nyawang menika manungsa menapa makhluk sanesipun. Langkung prayogi kula krama kaliyan bangsaning Gandarwa tinimbang dibojo karo manungsa ning pakartine kaya setan abine. Ayo upami radet sing dadi ucap. Wong wadon rubyo kabutan pindho ning diparang tetep gak uyah. Ora kena tak los ndel tak kasar. Tak seret marang kebahagiaan dadi bojoku. Wow!